Darma Setu mburine kula pun Darma Jeruk. Sik to sik alon to dhisik. Ngarep dhewe sapa? Nami kula Lurah Josikon. Mburine nami kula Lurah Jomotol. Mburine neh nami kula Lurah Darma Setu. Sing terakhir nami kula Lurah Darma Jeruk. Wah, iki nek diurutne apik lho, Truk. Jenenge lurah kok apik-apik diurutne piye? Ora usah. Dadak diurutne barang. Nuwun sewu Ki Petruk. Piye, Pak Lurah? Gandeng Prabu Jaya Sentika menika sampun lengser ke Prabon. Ateges dampar ke Prabon ingkang mapan wonten ing Loji Tengara mriki Komplang Suwung. Gandeng paduka Ki Petruk ingkang saged nentremaken dumateng swasana. Paduka ingkang dipun pilih kalian kumpulanipun lurah-lurah lan lapisane para kawula dasih kinen dadi ratu wonten negari Loji Tengara mriki. Aku mbok kon dadi ratu. Nggih, paduka sampun dipilih kalian kumpulane para lurah lan sedaya lapisane para kawula dasih. Aku gelem dadi ratu yen patihe adikku Bagong. Mergo iki sing ngancani rekasaku. Sumangga kula dandani busana ratu sak patihipun. Prataruna hangutiya sanes karo mangka sagune dumati marsuti ing kawruh kang akeh gunane bisane sembatan klaten ana sanes karo mangka sagune dumati marsuti ing kawruh kang akeh gunane bisane samboten klaten gandeng ana ing negara Loji Tengara kene sing dadi ratu wis ganti. Dudu Prabu Jaya Sentika maneh ning aku Petruk sing dadi ratu. Mula wiwit saiki lurah-lurah kudu manut perintah saka Petruk ya sing dadi ratu anyar iki. Nggih, perintahe napa? Budaya-budaya sing elek, budaya-budaya sing mengarah ana ing babakan-babakan kemaksiatan kudu diganti karo budaya sing apik. Nggih, cocok Ki Petruk, cocok. Bagus. Tur lurah-lurah, kumpulane para lurah gandeng aku sing wis dadi ratu. Mulai detik iki uga tak wajibke lurah-lurah pendak taun wajib kudu nanggap wayang. Nah. Ngaten nggih. Iya. Kuwi budaya sing apik, kuwi budaya sing becik. Tur nek nanggap wayang dalange milih sing apik kek, ngono. Aja milih dalang ceng-cengpo. Nggih.
Milih dalang sing apik, dalang sing bagus, dalang sing isik Joko, dalang sing durung kambon wong wedok. Lah iki lho. Napa kek? Masuk, ayo. Nggih, sendika ngestaken dawuh ki. Ya, aja sikon. Wonten dawuh lan kabeh para lurah, wonten dawuh, wonten dawuh, wonten dawuh. Kowe kabeh tak angkat derajatmu, nah. Saka lurah malih dadi Sentana Negara Loji Tengara kene. Aku duweni penjalukan. Kanthi Petruk dadi ratu ana negara Loji Tengara, negara kene dadi negara sing adil lan makmur, gemah ripah Lojinawi, Kertatata Turaharja. Ratu Loji Tengara jejuluke Prabu Tongtongsot Belgeduel Beh, Patih Loji Tengara, Patih Bawor Sari. Hanoman malumpat sampun prapting witing naga sahari mulat mangandhap tinggal wanudya yuguru aking Anoman kula wonten dawuh sinuwun Ratu Loji Tengara Prabu Tongtongsot Belgeduel Beh. Anoman dina iki tak angkat derajatmu dadi pujangga agung mapan ana negara Loji Tengara kene. Waduh, ngaturaken gunging panuwun Sinuwun Prabu Tongtongsot Belgeduel Beh dene sampun paring kapercayan dhateng kula pun senggono dipun angkat derajatipun dados pujangga agung mapan wonten ing Kraton Loji Tengara. Ya. Gandeng negara Loji Tengara kene iki maksih ke bawah perintah kelawan negara Ngastina. Anoman dina iki tak perintah tumujuwa ana negara Ngastina. Sowana Ratu Ngastina sing jenenge Prabu Duryudana. Aku kepengin ngelingke ratu sing jenenge Prabu Duryudana sing kaprah duweni watak angkara murka. Watake nista budine candala, sanggiten kanthi rungsit. Nganggo tembung kowe arepe nyilih dampar keprabon negara Ngastina. Mengko dheke Prabu Duryudana mesti mudeng yen ana ramene tak diadiakane Ratu Ngastina si Duryudana. Sewaka
jelangenira sang nar pati lampah hira alon micelangan mira sanan ginarabak badaya yuwarna nira solahira Iwan suksma hadiluwih muga ngayomana mring panjenenganing sun kula nuwun dereng dangu sakrawuhipun Koko Prabu Mandura ing setinggil negaring Astina. Duh Koko Prabu Kang Rayi Duryudana ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Jagat Dewa Bathara pangestungkara jagat Yayi. Dahat katedha kalingga murda tulus raharja kalis ing pangrencana praptanipun Kakang Mandura ing setinggil Ngastina kalis ing rubeda. Bombong mangka kraos sing manah dene Yayi Duryudana ngaturaken sih pambage panakrami kunjuk wonten ngarsanipun pun Kakang. Inggih Yayi inggih. Kula tampi mboten langkung puja pangestunipun pun Kakang tumanduka Yayi Prabu Duryudana. Sanget anggen kula nampi puja pangestu ingkang rumentah kula kalungaken jangga kapetekaken pranaja rumeketing Wardaya. Mugi amimbuhana bagya kayiwanan kula. Duh Koko Prabu, mboten langkung kula aturi lenggah kanthi prayogi. Semunipun sampun boten kirang sekeca anggenipun Kang Raka lelenggahan wonten sasana mriki Yayi.
sak rawuhipun anak angger Prabu Baladewa kula kang paman kepatihan pun sengkuni ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk nggih Ngger anak Prabu Baladewa. Inggih paman sengkuni sampun kula tampi dawao sami-sami. Lole Sumolole sumorate mbret gandel omahe buntute omah joglo hawla. Men sewu Ngger, anak Prabu Baladewa, anak Prabu Balarama, ratu ing negari Mandura. Bapa Durna menika. Nggih. Sakrawuhipun anak Prabu Mandura wonten setinggil negari Ngastina, pun Bapa Sokalima ngaturaken salam taklim mugi kunjuk wonten anak angger Baladewa. Inggih Bapa Panembahan sampun kula tampi salam taklim ingkang rementah. Kula tampi dumawaos sami-sami. Kasekecaken anggenipun pinarak lenggah nggih Ngger nyuwun ngapunten inggih kados mengkaten kahananipun negari Ngastina. Inggih Bapa Durna inggih. Mongkok raos sing manah sareng kula nyumurupi kahanan ing negari Ngastina. Ketingal sedaya sami gambira. Inggih. Pancen sedaya sami gumbira Ngger, sami gumbira. Kula tumut bungah, kula tumut seneng, kula tumut bahagia. Durna melu seneng rawuh paduka wonten setinggil negari Ngastina prasasat pukulun Bathara Brahma utawi Sang Bathara Budawaka ingkang hange Jawantah. Kasekecaken anggenipun pinarak lelenggahan nggih Ngger. Nuwun inggih Bapa Panembahan. Koko Prabu Baladewa sepisan malih kang rayi Duryudana ngaturaken agenging panuwun dene paduka kepareng rawuh minangkani pamundhitipun kang rayi ing Ngastina. Inggih Yayi. Lantaran Nawala ingkang tinampi keng Raka nalika semanten Nawala utawi layang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Duryudana surasane tulis pun Kakang Mandura kinendaya-daya prapteng wonten negari Ngastina. Kaget raos ing ati kula kinten lamun Ngastina menika wonten parang muka ingkang anekani. Nggih sasampunipun Kang Raka Mandura prapteng negari Ngastina. Negara Ngastina ketingal ayem tentrem boten wonten rubeda sawiji menapa. Malah tuwuh tandha pitakon sak lebeting datos. Baya wonten wigatining karsa. Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang ing Mandura, pun Kakang namung badhe ngangklungaken jangga. Nilingaken karna nenggor mentah sabdanipun Yayi Duryudana. Koko Prabu Purwa Madyawasana samendang datan karempit lamun wonten kelintah-kelintuning atur Yayi Duryudana ngaturaken agenging samudra pangaksami. Inggih mboten dados sabab Yayi. Gandeng ripalenggan samangke keng Raka sampun marak sebo. Bebasan anyidam rujak ing Cempaluk tumengklungen daya-daya wruh gatining karsa. Winalik rasanipun Prabu Baladewa, winalik rasanipun Prabu Balarama menawi keni winedar ing akadah ingkang Raka ing Mandura sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karna nengga rementah sabdanipun Yayi Aji Jakapitana. Permara reh mangoswamyong ambrang kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalagung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Pumyus amara mayanto Koko Prabu menawi wonten sisiping ngatur kula nyuwun lumuntur ing sih samudra pangaksami. Menapa to darunanipun dinten sakmangke sru panyuwun kula anggenipun kepingin amboyongi dhateng paduka Njeng Koko Prabu Mandura mapan wonten ing negari Ngastina mriki. Blaka suta blak kutang terus terang. Dinten sakmangke Kang Rayi Ngastina nembe ketaman ribet jibek judek manah kula.
saking gagasanipun Kang Rayi Ngastina. Namung paduka Njeng Koko Prabu Baladewa ingkang saged hangudari reruwet madangaken pepeteng ingkang dipun kersakaken Yayi Duryudana kados pundi? Duh Koko Prabu. Wonten kalih perkawis, wonten kalih babakan ingkang rinten dalu tansah anyrimpet anyandung penggalihipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Wonten kalih babakan kalih perkawis ingkang rinten dalu tansah gumana musik wonten ing penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Inggih lakar kados mekaten. Kalih babakan kala wau napa kemawon Yayi? Setunggal. Wonten ing negari sisih kidul. Negari sisih kidul wilayah Ngastina. Punika kalebet negara jajahanipun negari Ngastina. Maksih kalebet wilayah utawi wewengkonipun negari Ngastina. Punika wonten negara ingkang naminipun Negara Loji Tengara. Negara Loji Tengara lakar kasinggihan. Duk rumuhun negari Loji Tengara menika ratunipun Ratu Jajahan Ngastina naminipun Prabu Jaya Santika. Nanging sampun wonten Tri Candra menika utawi wonten 3 wulan menika Ratu Loji Tengara menika ganti sanes Prabu Jaya Santika nanging Ratu Anyaran jejulukipun Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh. Kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti cerapang. Ratu kok jenenge elek. Ratu kok jenenge Tong Tong Sot Bel Geduel Beh. Kamangka ratu-ratu ingkang dipun ganti ingkang maksih negara kala wau maksih ke bawah perintah negari Ngastina upami ratunipun ganti menika sedaya kedah manut kalian Duryudana. Negara jajan Ngastina yen arep ganti ratu kudu manut Duryudana, nanging Ratu Loji Tengara ganti tanpa sak pangertosanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Ratune anyar tanpa sak pangertosan paduka Yayi Duryudana. Lakar kados mekaten. Prabu Loji Tengara nuwun inggih Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh menika anyebabaken goreh rongeh para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Goreh rongehipun mapan wonten pundi? Kathah para kawula dasih, kathah para bebrayan agung ingkang mangrutingal wis ora manut karo perintahe Prabu Duryudana. Sampun boten percaya, sampun boten pitaya kalian menapa ingkang dados dawuh pangandikane Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nanging malih grembyang, malih manut karo Ratu Loji Tengara. Kamangka Loji Tengara menika taksih kebawah perintah negara Ngastina. Akeh kawula-kawula Ngastina sing do deku-deku ora nyembah Duryudana ning nyembah Prabu Tong Tong Sot Bel Geduel Beh. Punika ingkang handadosaken nyerimpet nyandung sajroning penggalih kula Njeng Koko Prabu Mandura. Lajeng perkawis ingkang angka kalih. Perkawis ingkang angka kalih Tri Ari Kawuri utawi 3 dinten kepungkur. Ratu Ngastina Prabu Duryudana nampi wangsiting Bathara. Wangsiting Bathara kala wau kula tampi lumantar pasupenan utawi pangimpen. Paduka ngimpi, paduka nyupena. Inggih. Ngimpi napa Yayi? Nek bagian sing ngeramal ngimpi iku Pendhita Durna menika cocok ngeramal ngimpi. Nggih. Kula gadah bukune 1001 Arti Mimpi. Kula gadah ngimpi napa? Anak Angger Duryudana ngimpi dirubung sendok. Napa ngimpi napa? Kula napa di ngimpi dicokot ula weling. Kula saged ngartekaken, Nger. Nggih. Kula ngimpi rumaos kula negara Ngastina menika ketrajang wujudipun banjir bandang. Banjir bandang anempuh wonten negara Ngastina anyebabaken tewasipun
para kawula agung ingkang mapan wonten negari Ngastina. Gapura sak kembaran ingkang mapan wonten sak njabaning negara Ngastina rungkat rubuh. Anyebabaken negara Ngastina menika bedah inggih awit saking banjir bandhang kala wau. Kinten-kinten pangimpen banjir bandhang kala wau mengku werdi menapa mengku surasa menapa duh Njenggo Prabu. Kalih perkawis menika ingkang tansah gumana musik adamel ribet bebek jibek penggalihipun Ratu Ngastina setunggal Ratu Anyaran Prabu Tongtongsot Belgedwelbeh angka kalih Duryudana ngimpi nuwun inggih menika Ngastina ketaman banjir bandhang kula aturi paduka kula suwuni dawuh nggih kalih perkawis kala wau nyang anyebabaken Duryudana kepingin ngrawuhaken paduka Jengkoko Prabu Mandura dumugi wonten kraton negari Ngastina mriki. Leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan remang ler-leno tanpa kenin ler-leno tanpa kanin yen tampuluso yen tampuluso mengko sang dia utama Yayi Duryudana kula wonten dawuh kula kok sumelang to Yayi adat saben nggih adat saben wong kok ngimpi negarane kena banjir bandhang menika meratelaken negara kala wau badhe katekan wujudipun bebaya utawi rubeda. Negara ngimpi kok negarane ketrajang wujudipun banjir bandhang. Menika adat saben negara kala wau badhe katekan bebaya, badhe katekan wujudipun pagebluk. Kula tarik benang merahipun. Kula tarik benang abritipun. Sesarengan kalian Yayi Duryudana ingkang nyupena wujudipun banjir bandhang. Lah kok ana Ratu Anyaran jenenge Tongtongsot Belgedwelbeh. Kula kok wasumelang Ratu Anyaran sing jenenge Tongtongsot Belgedwelbeh menika kagungan niat sing boten becik. Nyuwun sewu, saged ugi lho nggih. Kula gotak gathukaken. Merga Baladewa niku nek ngartekne ngimpi mung ilmu biyen, ilmu titen. Cara wong biyen, wong Jawa biyen ngarani nggathu lucu. Nggathu lucu. Saged ugi Ratu Anyaran sing jenenge Prabu Tongtongsot Belgedwelbeh menika melek kawibawan paduka, melek kamukten paduka keprabon negari Ngastina mriki ingkang atos-atos Yayi. Lagi eco wawan pangandikan Nalendra Ngastina dalah kang raka ing Mandura Prabu Baladewa. Kedadak kasaru gegering jaba. Praptaning resi Mayangkara minggah ing stinggil pendhapa negara Ngastina. Repepeh gawe cingak kang samya mulat. Pandita Akarya wangsit bendha kumbang ajab ing tawang. Susana
Anoman malumpat sampun prateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal wargaya gondres bicarane akhira kegones ya mas kawula nuwun sewu amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang nuwun sewu kula pujangga agung negara Loji Tengara nami kula pun Resi Mayangkara ingkang sowan wonten negari Ngastina mriki alah ora bangling kowe iki pendhita Kendhali Sada ndadak ngaku tetenger Resi Mayangkara ndadak ngaku pujangga agung kraton Loji Tengara ana wigati apa Anoman prapta ana negara Ngastina inggih punten dalem sewu anggen kula sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana menika bot-botipun kula nampi dawuh saking tetungguling Nalendra nenggih sesembahan kula Prabu Tongtongsot Bel Geduwel Beh ing negari Loji Tengara. Sak sampunipun Sang Prabu Tongtongsot menika kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing negari Loji Tengara, Prabu Tongtongsot badhe nyuwun paseksen. Paseksene apa? Resi Mayangkara. Dinten sakmangke Prabu Tongtongsot Bel Geduwel Beh ingkang sampun kawisuda jumeneng ratu mapan wonten ing negara Loji Tengara nyuwun paseksen wujudipun dampar keprabon negara Ngastina. Pramila dhuwur sinuwun. Pramila dhuwur sinuwun Duryudana. Sowan kula mapan ing pendhapi agung negari Ngastina mriki kalilan dinten sakmangke kula nyuwun ampilan Anoman utawi Resi Mayangkara nyuwun silihan wujudipun dampar keprabon negara Ngastina. Edan kowe Anoman. Bangsat elek. Prodama tapler kinatap duka yayasine pijojo bang maling wengis kumejot padoning latine trandit ondarahandir setan membo menungso Anoman lekno mripatmu jerengen gobokmu aku ngerti playune tembung saka sesembahanmu Prabu Tongtongsot Bel Geduwel Beh ing tata gelar arepe nyilih wujude dampar kencana cetha lamun to bakal jongkeng keprabone Duryudana
Ripalungguhan iki tak ajangi jembar negara Ngastina bakal tak depani. Ora bakal tak wenehke marang sapa wae senadyan to mung sak iyubing payung. Kejaba negara Ngastina bakal tak wenehke wong liya kejaba yen sirahe Duryudana wis gumlundung bosok koklot rubung laler. Anoman, metu njaba ayo petung karo Baladewa. Biangsat Anoman. Aduh, tidak geger iki. Aduh, hati aku. Kadyatur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro api lole sumorante anak Prabu Jaka Pitana Bapa Durna kados pundi kahanan kang sarta swasana negara Ngastina bebasan ancik-ancik pucuke ngeri wonten ratu anyaran jenenge Prabu Tongtong Sotbil Geduel Beh wani-wanine arep bedah negara Ngastina sing kula gumuni sing dadi pujangga kratone kok si Anoman rumaos kula teng lakon napa-napa Anoman mesti geger teng negara Ngastina kamangka negara Loji Tengara menika maksih ke bawah perintah negara Ngastina Loji Tengara menika maksih kalebet wilayah negara Ngastina wiwit riyin mula pangraos kula Loji Tengara babar pisan ora tau gawe geger ora tau ngobak-obak sarta ngogak-ogak katentreman praja Ngastina kula Jubriya ratu anyaran kala wau ratu sulapanipun para Pandhawa ing pamrih kinen ngogreh-ogreh kawibawan negara Ngastina Paman Patih Harya Sengkuni Paman kula wonten dawuh tinimbalan anak Angger Duryudana ampun negake Koko Prabu Baladewa sampeyan kanthi para Kurawa mbok menawi niki mengke wonten bobol barating lelakon mbok menawi niki mengke Loji Tengara badhe merang kampuh jingga ngrabasing negara Ngastina Kurawa kudu gelem tumandang gawe nak ngestaken dawuh Kartomarma kula wonten dawuh tinimbalan duh Koko Prabu muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Bubarno kang padha gantung sebo tumuli panjenengan ingsun harsa kundur hanggedaton prawaca dawuh pangandika Paduka Duka Prabu kalilan Kartomarma Hamid Hamad Dalapasilan sabet biar katalika wau paripurna dawuh pangandikane Sang Buminata Gya Jengkar saking dampar denta arsa kundur hanggedaton bawane Sang Nalendragong ing Astina wis tanggap ing sasmita
jengkar sang Sri Narendra ing ayap badaya srimpe nadya mundur angkat panggap sasmit paparekan cepi sidra jengkar sang Sri Narendra ing ayap badaya srimpe nadya mundur angkat datar yen
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara leren sak kemprangan ya nduk anakku sing ndak tresnani anakku Limbo. Iya mak iya. Mengko perkara lakon Petruk dadi ratu bisa ditutukake sak rampunge. Limbukan ning sing baku, aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mapan ana ing kene. Ngono ya. Nggih. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, Kang Sarta ngaturake lelagon kang maneka warna luwih dhisik ayuh. Anakku Limbuk ndak kanthi ya kuwi ndak gandeng tanganmu. Ngucapake Kang Sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya mak. Kang wis paring berkah Kang Sarta kenikmatan becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Moga tanpa berkah Kang Sarta kenikmatane pangeran aku karo Limbuk bisa sowan bisa manunggal Kang Sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya ngestokke dawuh banjur bengi iki mengeti adicara apa mak? Iki ngene ya nok. Iki adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Oh, bersih desa. Bersih desa. Bersih desa kagelar agenda rutin tiap tahun ngadani adicara wayangan. Jenenge wae bersih desa. Bersih kuwi resik desa wis ngarani. Ora mung ngresiki desane, ora mung ngresiki secara tata lair. Iya. Nanging uga ngresiki atine, ngresiki batine. Oh ngono. Apa maneh agenda kaya ngene iki agenda rutin tiap tahun. Dadi adicara sing rutin tiap tahun sekali diadani, digelar kaya ngene dadi yo sarana introspeksi diri. Oh, introspeksi diri. Mulat sarira angrasa wani. Jenenge wae ora mung ngresiki laire, ngresiki desane ning ngresiki atine. Ayo aja metani kesalahane tangga, aja metani kesalahane wong liya, ning ayo metani salahe dhewe-dhewe. Metani keluputane dhewe-dhewe. Aku duwe salah apa karo kancaku? Aku duwe salah apa karo tanggaku? Oh ngono. Iki dadi bersih desa kang den adani warga masyarakat ingkang mapan ana ing gandri. Pancen kaya mangkono no. Iya, Ternyatane adicara bersih desa utawa nyadran ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Iki ana jerone terkandung ya kuwi nilai-nilai positif no. Oh, nilai-nilai positif. Iya. Nilai-nilai positif apa sing iso diambil ana ing sajroning adicara bersih desa mak. Adicara bersih desa utawa nyadran ya kuwi nilai-nilai yang positif tak ringkes dadi telu. Mbok ringkes dadi telu apa wae. Inti dari acara bersih desa ya kuwi angka 1 syukuran, angka 2 seduluran, kang angka 3 ya kuwi sedekawan. Oh ngono. Syukuran, seduluran, kang sarta sedekawan. Pancen kaya mengkono no. Syukuran ya kuwi nyukuri nikmating pangeran. Warga gandri bengi iki nyukuri apa sing dadi nikmate pangeran kang wis dilimpahake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing gandri. Terus diadani adicara bersih desa. Oh ngono, disyukuri kabeh kenikmatan peparing saka pangeran. Pancen kaya mengkono. Tembunge agama wis ngandharake
la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Oh ngono. Artine apa, Mak? Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Iya, kosok baline sok sapa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran utawa kufur karo nikmating Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Dadi syukur perkara sing wajib, syukur perkara sing penting kang sarta baku ya, Mak. Pancen kaya ngono, Nduk. Iya. Terus angka loro nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa ya kuwi seduluran. Wo seduluran. Seduluran. Agama yo ngandharke sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi. Iya, tembunge wae silaturahmi, silat karo rahmi utawa rahim. Silat kuwi sambung, rahim kuwi sedulur. Nyambung seduluran. Kaya awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk nganti tumeka saka warga masyarakat Gandri Bengiki. Oh iya, ngene iki tambah sedulur, tambah rejeki. Sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ngono ya, Mak. Sing angka 3 nilai positif yang dapat diambil dari adicara bersih desa ya kuwi sodakowan. Oh sodakowan ngene iki acara bersih desa nanggap hiburan, nanggap mayangan. Ngene iki sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pesinden, ora mung pengrawit utawa penabuh, ning kabeh melu diuntungkan. Contone sound system yo melok kecipratan rezeki. Tero panggung bakul-bakul. Sing melu mengais rezeki ana ing njaba mau yo, Mak. Kuwi yo melu kecipratan barokah warga masyarakat Gandri kang bengiki ngadani adicara bersih desa. Oh iya. Dadi ngene iki ngalap berkahe bersih desane warga masyarakat Gandri. Pancene kaya mengkono. Mula wis sak wajibe, wis sak pase lan sak trepe awake dhewe ngaturake panuwun ya, Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula ingkang winengku kinurmatan. Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. Yen ora kleru panjenengane Bapak Supriyantono. Oh ngono. Iya. Sumrambahe para perangkating desa, para panitia ingkang ikut andil dalam suksese pagelaran pada malam hari ini. Sumrambahe uga ngaturke panuwun marang sedaya warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk kinen paring lelipur gelar kelir gantung gong ana ing adicara bengi iki. Iya, taun iki awake dhewe sing nampa kepercayaan.